lupa like, comment, share subscribe channel YouTube Barongan Jepara. Aku. Ngomong ya ngomong ini dicekel sik pentolenya. Pentole. Ngomong pentol ya ora krungu. Masa wong wedok dia pentol. Nek gede kan pentol, nek cilik kan pensil. Pak itu mau apa kayak nanduk itu mau apa Pak? Saya nanduk itu mau apa Pak? Aku yang kandungan deh. Aku pas megal kayak orang galau kayak nak berenjal. Nyocok sih orang tapi mandes. Nyocok kok nak mandes. Pribon. Kowe kok orang ngene kok aku wah kowe orang belum ya apa yang mau juga. Aku kalah. Aku galau. Aku galau. Aku cari gini. Aku ngomong galau masuk galau cari. Bu Ani, ketangannya ngomong. Ada kesuwan. Iya Pak, Pak, masih sih Pak. Udara lho Pak, ganjel ndonga tengah lho Pak. Iki lho Pak udara. Aku yang mau nyampe tidak mau. Bisa tengah Pak. Aku kudune iki banter, nek iki keple-keple, nek banter kan langsung ngapik ngono lho. Wes, tak kerasa. Iki dek endi? Iki dek endi? Ya dono. Didon ge. Kowe wis sabonake, akeh ngomong. Ngono, iki didonke temen. Ya donake. Munggah kula njaluk medun. Kok niku ketara wis sak mate kuat ya kok Bapak Ibu. Saya sepi wong njaluk di sini Bapak Ibu. Alhamdulillah. Apa ada turun dikai makan untuk sangarane tinggi gitu lho. Aku mau wis dikai mangan tapi ora dikai ngombe. Ya apa ambilku. Aja banter. Jane aku ini aku mau mangan. Ya mangan dhewe. Ono sendok mangan sih. Sendok ngombe kok nyambuk. Aku nek ngombe nek nangkong ngono kae ngeleng. Kowe kok kowe kanca ora. Kancaku. Iki kancane kabeh cuma golek mangan aku kanca. Jalan mau lho. Terus jane iki rencana kula niku kathah. Tapi kok aku keri kok kene iki mau sih lho. Bayarane padha kabeh tinggal dhewe kumus. Ngono.
sampo panti mau. Sampo panti. Orang celean. Ini sampai dulu. Sampai dulu. Dengar nonton dulu. Aku ini kau tahu nang ini dari bojonya. Jone. Lane wis sampeyan masalah kuwi. Oke. Itu tinggalkan kamu. Aku dari kenalan karo kowe. Oh. Pengen apa? Pengen apa? Kenalan. Aku nak perang iki dikondeli, ditututi ngono lho. Ben ketek aku nambah kek seneng ngono. Kayak kenalan karo aku. Kenalan karo awakmu. Jangan sama ngene. Kayu, iku jeneng sing baru apa sing cendak? Sing cendak, sing cendak. Penak mas sing cendak itu penak. Enak. Paling metu ya kan teko. Ngono kuwi lho. Ya ibu, ibu. Oh, lagi donangan mulane donangan. Jangan dong. Iya. Itu jangan sing cendak. Dari sini. Aja lihat dari sini kok. Untungnya lagi tak mensuan gelong. Iyo kayu. Iyo deh. Ampun ampian. Oke, jangan. Jenengmu sapa? Namine kula Yudin. Jenengan asmane sinten Pak E? Apa? Pripun? Oh, enggak. Oh. Iki bukan kosong. Sinten? Aku panjang ya, Dok. Aku ngene iki ana ngono iku malah langsung golek. Panjang. Aku iki iku karo sosis karo lho lah iya kan kudune oh iya Pak ibu-ibu lah kan ada sosis ya oh iya ada oh kan ngene lha niki wae kok kula joget-jogeten mriki ujug-ujug sampai sendul aku mau hubung neng kene kok. Aku katanya kamu sak bisa. Nang kene aja. Aku mau. Aku. Iki tak apa terus sampai esuk iki. Tenan. Lah ora pas. Ngono lho. Jane ngono pas munggane pas metu iku nek dikampani iku mbok jahaya. Asik kok pasien. Asik penak yo. Komburi masalah. Nek ora tak bela komburi masalah. Iki ngene Pak. Iki mau Pak. Pas apa opera? Senang. Opera senang. Asap kurang ya, sebenarnya mau aneh ayam sebenarnya jadi oh ini gampangan anu ya Pak, kalau rampungan ini bukan dia pertolongan piye ya caranya gampang aku orangnya gerget tapi orang kepala banget ini foto ini mau nganu Pak, oplat itu sunat Pak sunat iku wis dijupuk tau nang titipan iki. Ya ampun, jadi cepake rada selewah-selewah iso iso. Wis iki ku dilek-lek ku apa Pak? Ya wis nek wong loro iki apa Pak? Tawaran tak. Iya Pak. Siapa mau? Aku sekali.
Iku juga saya juga. Enak dikai juga kan. Iki lho aku wong nek kalem iki ngomong ngono. Sing iso lilin. Oh, iku wong kalem. Ceng rasa. Ceng rasa. Ya tin. Aku ki pengen dadi wong kalem. Menas aku gak. Mulane aku ki wah teko ngono. Aku kuwi kenapa ben iku caranya terus ngene. Dulu kabeh apik, dulu kabeh apik. Kenapa dulu? Aku nak kira lagi kenalan Dewi aku baju ayamnya tonggoku. Oh, iso. Kayak iki kalau nek kene sing baju ayamnya tonggoku iki kok tidak ada wong itu wong ya. Iki mau anu kebablasan. Ada mulane iki. Siramu cok, bukan yo ngono. Ayo aja. Sini nih. Nek kowe ngene ana boyo akeh. Aku iki jenenge kok gak mau. Jeneng kami apa? Kak Imam, Siti, itu banyak. Pahit ya. Boleh baca apa? Bahkan jadi semua yang ada di dalam ya. Aja enggak? Pahit kuala. Itu kok dicocat ya kemarin. Ini punya itu kan. Aja. Aja. Bisa dijak dulu. Aja. Kalau kalau bilang sapi jam-jam itu enggak saja aja kalau lagi ini punya kue aja deh kue apa aku coba ngomong ya pakai bojo terima Pak, apa yang bojoku? Ini loh. Rene Pak. Mati. Lalu apa bojoku mau pantai iki ngopo Pak? Ya ampun, lha iku ciplokane santer. Kowe tau ciplokane santer. Ini sini gak sampai yang mau bojo mungkin nanti orang kowe kenapa sampai berarti mesin aku Pak bisa pulau kemana mikir aku masih nggak di dunia bakal mana sendung sampai anaknya bojo aku terus nganut tenan temen lo pun yakin tenan kami hati kalau kowe soalnya tangannya pas ada gawe ngono kae kok tanggap apa Pak? Kok tanggap apa? Nek gawe nggih pokoke nyembelih gong terus tanggap oka nyembelih gong oka ya betul ini iki sing duwe dalam kau memang sembelih dan terus itu oke saya digongi ya jenengan iki sakit bundas ini sampai rumah dari
Enggak ada ya. Tetap kami masih digoyang bersama. Goyang atletan sama. Masuk ke warga Burungan Gimbe untuk super warga R7 R5 untuk menjadi kondrama Taufik Aktori Kalaniku Fenty DNA Jotan Sapi Narian Abang Berkah Nyata Barokah Tura-tura termasal berkah Pekalan Kedina Amin Amin ya Amin. Bojo loro kok kanca paejan